Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturkan kunjungan sopo pinagi. Pinagian ingkang dalu menika sasarengan kalian kula saking paguyuban campur sari New Sekar Budaya. Ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Ibu Sugiyarti Sasmita. Para kawula sakadang sudah anggelipun wonten ngarsa panjenengan enggal menika boten sanes katibalan dening panjenenganipun pepunden kula Bapak Boyren sekalian Ibu Suciati Sakotra. Kirana kuyung jroning adicara kang banget diganti anggenipun Ampisudya ingkang putra Genyo lumebat wonten ing alamen beberapa lagu. Inggih menika Bagus Muhammad Mulyono ingkang sampun kasebadan dawuh kalian putri ingkang sesilih Septiana Dwi. Kali mengaten saking sasana pagelaran campur sari New Sekar Budaya ingkang sepisan kemarang derek puji syukur pringasanipun Gusti. Mugi-mugi menapa ingkang dados sedyanipun Bapak Boyren sakeluarga tansah kaluhuran berkah saking ngarsanipun Gusti. Satemah sarayu kang tinuju jumpuh kang kirayo Subodra ingkang sedya mliginipun putra ingkang sampun kawisuda dados brayat enggal tansah manggiya swasana ingkang layang tentrem bagya mulya salamika ingkang salajengipun kemarang nyuwun tambahin panjenengan dumateng sagung para mliginipun para pepunden dalah para pinsepuh. Mugi angin kula nindakaken sesiban ing mangke wiwitan ingkang pungkasan rancak ing Sampikoho. Salajengipun kula bilih kula sakadang para kadang-kadang kuyoga para kadang-kadang waranggana ugi kula sesarengan Mas Andri kang minangka kendari ing adicara ambok bilih wonten kathah kekirangan ingkang saja kirang nuju prana penggalipun para rawuh mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Boyren sakeluarga. Kula anglenggara punten manusia ingkang kirang sampurna nyuwun sih lubering samudra pangaksami. Para rawuh ingkang berbudidaya sebisa malih kuaturaken dumateng panjenengan bilih enggal menika panjenengan dhewe pinanggih kalian kula saking paguyuban campur sari New Sekar Budaya ingkang kita sampun syukur ganti anggenipun badhe nindakaken jejiban kaos ing purwotan ngarsa panjenengan sedaya pramila para rawuh kula aturi pinarak lenggah kanthi mardi kaling penggalih semoga sareng-sareng dipun estreni kados pundi babaring pagelaran campur sari New Sekar Budaya semoga para kangge amiwiti pemanggihan ing dalu punika badhe pratur kemonten sapanjenengan satunggal tetebaran ingkang badhe dipunaturaken dening sedaya para waranggana semoga sareng-sareng dipun estreni.